Nggak tahu tadi bang. Habis nyongo tadi. Anu ini lihat tuh penonton. Lho tan saya ganteng lho suwi-suwi kira mas aku. Yo ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke yo bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei. Kalau tidak bisa mengelekkan kamu, ya nggak apa-apa. Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih, tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah nggak mau. Nek ora karo aku masuk ora maem ya kudu maem tetep ora mbak ora nafsu. Dek kene nang ning grup Asta Pratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Le Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tan saya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Yo ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke yo bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei. Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sapa? Yo mbok sapa wis ana calone. Oh, to Mas Batalno Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Mas aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum yo kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentot ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawi toh? Cawi toh ngamut ya. Kok bau pesing nangane? Anu, nggak tahu tadi bang. Habis nyongo tadi. Anu ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jarik. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalan kok ndemeki roh jarik kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jarik kita lo sama. Oh, ora iki ora bedono kok. Oh, iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah, lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek, ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Berapa? Gak tahu kamu. Gak tahu. Masa aku kok malah ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pas. Iya nek aku ya mbok. Malah gayamu. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Sabar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kiron. Oh, di SMP 5. Ya. Abah Kiron ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nekokne didikan ngono to. Jajal itu. Ya kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas.
mangkono wae ingkang anandang ratu ing wirata matwa pati anandang Aku Raden Rajamala. Endi jago wiring kuning saka kasepuhan negara Wirata. 100 bareng ambrus, 1000 bareng maju. Rajamala ora bakal gigrek muluku selombo. Ya. Iwang suksma mangadi luweh payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe para kawula ing negara Wirata mugi tansah kinemulan karaharjan keselamatan donya prateng delahan. Anakku sing banget ndak tresnani, anakku bocah bagus, bocah sigit, bocah jentara. He, Seta Buminjaya. Kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Dewaji amiji keng putra kula pun Seta Buminjaya. Tak kandhani ya Seta, dadi pimpinan kaya bapakmu iki ora enteng kewajiban kang sarta pakaryane. Pimpinan kuwi kudu bisa netepi tembung sabda pandhita ratu. Tegese sipate pimpinan utawa sipating Nalendra ora kena goroh Pandhawa Kresna ingkang tumetes ana dlancang Seta. Yakti tan kena den ilangi, yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Mula ing ripalungguhan iki bapakmu wis kadung ngucap saguh
apa sing kudu kaweca kudu bisa sembodo. Nuwun inggih Kanjeng Rama Diwaji, pamanmu ing kepatian Kincaka lan rupa Kinca bakal nganakake tontonan kang donya urung tawana jagat durung nate mulat. Ya kuwi wujute adon-adon jago manungsa. Pamanmu Kincaka lan rupa Kinca wis nyagake jagone, ya kuwi ora ana liya kejaba mung pamanmu Rajamala. Dene babakan jago saka negara Wirata bakal tak pasrahke marang jeneng Sira Seta. Piye? Apa kira-kira wis kasembadan jeneng Sira Seta anggone ngentuke jago minangka kekuatan negara Wirata iki? Seta, kira-kira wis entuk jago apa durung dinggo makili kasepuhan negara Wirata iki? Dadi atur-atur miturut Hanut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara Orina repan mring pro abdi nuwun inggih babakan punika ingkang badhe kula andharaken dhateng Paduka Rama Dewaji Prabu Matsuwapati. Awit pangestu Paduka ripalenggahan sakmangke kang putra Paduka pun Seta Bumenjaya sampun angsal sawung utawi jago minangka kekuatan negara Wirata. Dadi kowe wis entuk jago. Nuwun inggih sampun Kanjeng Rama. Jago saka ngendi he Seta? Inggih saking negari Wirata mriki piyambak. Ingkang mapan wonten ing dusun Pejagalan. Atmajanipun Ki Jagal Walakas ingkang nama pun Jagal Abilawa. Lah banjur menapa dipun keparengaken marak seba wonten ngarsa Paduka Kanjeng Rama Dewaji. Ya, aku kepengin ngerti kaya ngapa jagone Ratu Wirata. Nanging nyuwun pangapunten nggih Kanjeng Rama. Nanging nyuwun pangapunten saderengipun gandeng Jagal Abilawa menika lare saking dusun utawi lare saking desa dadi kirang babakan tata krama tuwin yuda negara trapsilaning basa. Nanging lare menika ketingalipun saged pinercaya awit andarbeni jiwa ingkang jujur, ngapusi ya ora gelem, diapusi inggih mboten purun. Mangkono Seta. Nuwun inggih lakar kasinggihan Kanjeng Rama. Ya. Yen pancen kaya mengkono, aja ninggal hambeke satriya tanah Jawa. Mara gage timbalana si Jagal Abilawa kon marak ana ngarsane ingsun Seta Bumijaya.
saka mijil langane ora sang nahar pati lampah hira alon micelangan nira sang nahar pati
ginarabat badaya yuwarakna nira Ladalah jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara seta Buminjaya wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Dewaji apa iki sing kok kandhake ana ngarep mau bocah saka Pejagalan sing bakal dadi jagone wong Wirata Seta. Inggih lare menika Kanjeng Rama lakar kados mekaten lare menika lare saking desa Pejagalan ingkang mangkenipun dados jagonipun saking kasepuhan negari Wirata. Paladalah nyawang wujute wae aku wis percaya yen bocah iki mengko bisa nandingi kridane jago saka kepatian pamanmu Raja Mala. Ketitik bocah iki dedege gedhe dhuwur godhek pok simbar jaja pating grantong otot bebayune biyuh rambute gondrong bocahe gedhe dhuwur katon sekti mandraguna pilih tanding sajroning ayuda. Wong gagah wong gedhe dhuwur aku nderek tepung gladiwanuh merga ana tetembungan ora kenal ora tresna. Lah iki apa bener jeneng sira bocah saka Pejagalan sing jenenge Jagal Abilawa kuwi apa ya kowe kuwi? Weladalah ngereng wae kaya gempa bumi. Kowe takon karo aku, ya kowe sapa cah gagah? Pancen bener jenengku Jagal Abilawa. Jagal Abilawa ya pancene kaya mangkono. Bocah saka desa Pejagalan. Anake Ki Jagal Walakas. Weladalah. Aku kok lagi ngerti iki. Yen jebule duwe kawula sing gagahe kaya mengkene.
Pancene tak akoni aku wiwit biyen nganti saiki babar pisan ora tau metu saka omah. Lah terus yen kowe ora tau metu saka omah, gaweanmu saben dinane apa? Bantu karo bapakku jagal walakas. Bantu babakan apa? Bantu pakaryan apa? Bantu ya kuwi dadi wujude jagal. Beleh kebu, beleh sapi, beleh wedhus, beleh kirik. Lo. Kirik barang nek kepepet yo ngono. Oh ya. Kowe wis ngerti apa durung? Apa to wigatine jagal Abilawa tak timbali marak ana ngarsane panjenengan ingsun Prabu Matswapati. Aku wis dikandhani karo sapa? Karo anakmu Seta. Bakale didadekake jagone wong Wirata ngadepi si Raja Mala. Apa jagal Bilawa saguh? Aku saguh. Dasarmu saguh apa? Wewatonmu saguh apa? Kok kowe saguh kang sarta wanuh-wani dadi jagone wong Wirata? Aku ngrumangsani lair ana bumi Wirata. Aku mangan ngombe wulu wetu saka Wirata. Ana pengayomane ratu Gustiku Prabu Matswapati ya kowe kuwi. Mula aku dadi nom-noman duweni kewajiban labuh marang negaraku. Yen to negaraku mbutuhake aku, aja to mung bandaku, nyawaku sak wutuhe bakal tak udhokake kanggo srana jejeking kekuatan negaraku Wirata. Weh lah dalah. Ketoke kowe bocah desa. Omongane kasar ning bareng dirasake tinemune jebule omonganmu bener, omonganmu mentes. Aku ora usah mbok alem. Aku ora mendem pangalembono. Aku matur witing klapa sak lugune. Aku duweni prasetya yen to urip ana salah sawijining negara aja nganti duweni pitakon negara wis menehi apa karo kowe, nanging pitakone genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu. Wah, elok Bilawa elok. Kowe ora salah Seta. Kowe ora kleru duweni jago sing kaya ngene. Kowe babar pisan ora kleru. Nuwun inggih ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Tah. Yen to pancen kowe gelem lan siyaga dadi jagone wong Wirata. Kowe besok yen wis kelakon dadi jagone wong Wirata, kowe kok nganti menang utawa unggul ing jurit, kowe njaluk bebungah apa jagal Bilawa? Kowe arep njaluk Raja Brana? Apa kowe arep njaluk derajat lan pangkat? Apa njaluk kelungguhan? Yang perlu kowe kepengin njaluk omah sing magrong-magrong, apa njaluk bojo sing ayu? Kowe bakal tak turuti, kowe bakal tak sembadani. Aku ora njaluk apa-apa. Bondo, mbah yen kowe menehi dhuwit karo aku, tegese kowe nyogok karo aku. Aku ora sudi mbok sogok, ngerti ora? Sing nyogok karo sing disogok kuwi padha-padha dosane, padha-padha lupute. Ngono, iya. Mula kang mangkono walien rasamu Prabu Matswapati. Sak mengku karepen resik atiku nggonku bantu karo negaramu. Aku ora usah mbok wenehi bebungah apa-apa. Aku moh nampa apa-apa saka kowe. Yen to aku njaluk bebungah karo kowe, tegese atiku ora tulus, atiku ora ikhlas nggone bakal bantu marang negaraku. Wah, elok tenan kowe Bilawa. Mula yen aku duweni panemu, yen ana pejabat kok korupsi,
yen nganti ana pejabat wani mangan duwite negara, aku ora nyalahke sak wutuhe marang pejabate, nanging kawulane sejatine ya melu salah. Jalaran yen ora diwene duit ora gelem nyoblos. Kawula ya melu salah, kawula ya melu luput, aja digebyah uyah sing salah mesti pejabate sing korupsi. Ning kawulane ya melu mangan duwite pejabat, nek ra dikei duit ora gelem nyoblos, matane wicek. Mula aku njaluk supaya negara Wirata kene resik saka bangsane ngono kuwi. Mani politik kudu ilang saka negara Wirata. Elah dalah, pinter tenan kowe Bilawa. Marare manguswamya ngambreng Kadi karonaning kaswasih ring marga hamalatkum Risang kanta wastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya Umyo samara wayanto Upama bocah nom-noman negara Wirata racake kaya kowe kabeh kira-kira Wirata kene racake ora gegeran, racake ora bakal ana sing padudon. Tak baleni neh, ora usah ngalem karo aku. Ora usah ngalem karo Jagal Bilawa. Aku ora mendem karo Pangalembono. Yo, toh iya. Wis dina iki ketokno dadamu le. Ketokno sing dadi jiwa kasatriyanmu. Mara gage majuwa ana blabar kawat janget cinencang Seta Buminjaya. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama Dewa Jamiji dumateng keng putra kula pun Seta Buminjaya. Iringen Jagal Bilawa ya le cah bagus. Kowe sing dadi botohe Jagal Bilawa. Nok dateng sedika Rama Dewaji gandanya sekar gadung.
Wadya ingkang winuwus ingkang mapan ana kepatihan risang Raden Rajamala. Raden Rajamala kalamun Cinandra solahe gaya mliwis nyampar banyu.
Yut Jengyak sendra kura rupa mangsa kapal selo Reca manik sejatining alam kang tinuding ing jagat. He adikku Yayi, adikku bocah gagah Yayi Rajamala. Wah, ladalah. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Kincaka Rupa. Dina sak mengko kowe sing tak deng-deng kaya kendang. Aku ora marem yen mung dadi patih ana negara Wirata. Aku kudu dadi wong nomor 1 mapan ana ing negara Wirata, tegese Kincaka Rupa kudu dadi ratu mapan ana ing kraton Wirata. Mbuh piye caraku, embuh piye reka dayaku. Anggonku bakal anglengserake kawibawane Kakang Matswapati kang sak mengko dadi ratu ana ing negara Wirata. Ya Kakang, ngestokke dawuhmu. Adon-adon jago manungsa iki mengko janjane mung kanggo cara, janjane mung kanggo pancatan. Anggonku bakal ngrebut kawibawane Kakang Matswapati, rebut kelungguhan ratu negara Wirata. Kowe kudu menang Rajamala. Ya aja kuwatir Kakang. Nadyanto Rajamala iki menungso lumrah, nanging aku kena ing lara tan kena ing pati. Karepmu piye Rajamala? Sak mangsa aku iki mengko mati, Rajamala enggal cemplungna ana sendang watari. Tartamtu Rajamala iki mengko bakale urip maneh nadyanto matiku sedina ping 7 paribasane. Nanging kalamun tombok cemplungke ana sendang watari, bakal urip maneh, bakal tuwuh meneh apa sing dadi kasektene Rajamala. Ya bakal tak estokke apa sing dadi kandhane Rajamala. Kirapke wadyabala kepatian, kon ngawati lumadining adon-adon jago manungsa iki mengko. Surak gotong royong, aja nganti kesisir, budal dina iki mapan ana blabar kawat janget cincang adon-adon jago manungsa.
Oh.
Jago saka kasepuan ndi? Jago saka kasepuan negara Wirata endi? Nggih, mengke riyin taksih melampah. Ayo. Ndi jago kan Wirata liak poteng-potenge batange. Tak kemah-kemahe balunge. Ayo, mosok jago Wirata yahene ora wani jedul. Weh! Jajingan lunga. Kaget iki wong. Sabar, Kang. Yo. Sikro tandang resang payo sewi ore tungkul manembah anglere boyo kumpap seto kula wonten dawuh paman jagone wong Wirata kuwi sing mburimu kuwi inggih lakar kados mekaten. Sapa jenenge? Jagal Abilawa. Jagal Bilawa lakar kasinggihan. Piye? Kira-kira piye? Kira-kira piye? Monggo nderek kersanipun Paman Kincaka Rupa. Rajamala. Piye, Kakang? Kuwi musuh-musuh sing ana nggurine Seta Buminjaya. Yah, aja kuwatir gibeng diengkleh bangkeane dina iki. Aja sumbar mengko mundhak aber ngestokke dawuh. Seta Buminjaya dina sak mengko mara gage gatekna Seta. Tontonan adon-adon jago menungso iki kiblat papat 5 pancer wis padha nyekseni. Kaya ngapa to gayenge, kaya ngapa to regenge. Banner wis dipasang kabeh. Nggih, nggih. Saksikanlah adon-adon jago manusia ngono. Banner pamflet wis kabeh. Mula iki mengko yen wis penonton rame wis katon regeng iki mengko nek ora ditotoi ora gayeng. Lajeng kersanipun totone dipolke pisan. Karuan lek entek-entekan. Kuwi nggih. Lajeng totoanipun menapa? Bur manuk. Bur manuk menika tegesipun yen nganti jago saka negara Wirata sapa mau jenenge? Jagal Abilawa. Yen to nganti Jagal Bilawa ana palagan mati musuh jagoku, bapakmu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo apa wae sak negara Wirata. Kosok baline yen to nganti Rajamala jagoku sing mati, ora mung bumi kepatian, guluku tak udoke. Piye? Piye Balawa? Iki totoane negara kira-kira Jagal Abilawa wani apa ora? Wani ya. Piye? Wani ya, tak giyeteke ndase Rajamala. Iya Bilawa ya. Piye? Nggih, wantun paman. Wani, wantun. Yen pancen wani aja mung ana lambe, aja mung ana lisan, nanging kudu ana hitam di atas putih, kudu ditanda tangani luwih dhisik. Nggih. Ki tanda tanganku Kincaka Rupa. Aku tanda tangane kene. Nggih. Ayo, matre. Nggih. Wis. Karep ben tambah mantep aja mung tanda tangan, ning ben saya mantep kudu disetempeli. Nyoi.
kaya ngene wis ora iso mbantah nek nganti jagomu kalah bapakmu kudu lunga saka negara Wirada. Niki ngestoaken dawuh yen wis jagomu unggahke panggung supaya ditindake adon-adon jago manungsa dina iki. Lho niki. Sakniki niki ditindakne sakniki. Saiki sesuk bengi wayahe leren. Nggih. Sesuk bengi rasah dong ganggu aku arep cis sik. Nggih. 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 Aja kesuwen enggal tindake. Nggih. Prikono Biandrata Sena. Kampuh Palembang Bentuladi sarira ngangula dumong godhek wok simbar jaja munggah blabar kawat janget cinencang yo kakang yo aja ninggal duka lan prayoga yayi lanang sing dadi juritmu tak dongakne Rajamala unggul ing peperangan blabar kawat janget cinencang. Mbah rene wonten dawuh. Kira-kira jagoku ki menang apa kalah? Menang. Kula bagian nyumet dupa teng wingking. Ya. Kula sing dukuni Rajamala. Apa ana syarat-sarane? Apa ana carane? Apa ana syarat-saranane supaya jagoku Rajamala iku menang ana blabar kawat janget cenencang? Wonten carane. Carane piye Mbah kira-kira? Jagone jenengan ampun ngantek madhep ngidul. Loh, penyebabe ora entuk madhep kidul, sak mangke Nagadina teng sisih kidul. Malah nembe jagongan kalih Nagasari barang. Oh iya. Ngono nggih. Iki nggo cetane menang apa kalah Rajamala? Nek kula niku nek ngeramal ngagem hitungan 6. Hitungan 6 ki maknane piye? Hitungan 6 dihitungi. 1 Rajamala menang. 2 Rajamala kalah. 3 Rajamala menang. 4 Rajamala kalah. 5 Rajamala menang. 6 Rajamala menang. Nek ngono iki ana tukon rokok sithik kanggo kowe, Mbah. Alah nggih napa tok repot-repot. Iki nggo ucapan panuwunku kanggo kowe, mboten usah repot-repot. Gelem nampa apa ora? Lalah nyapa to panggah tak tampa to. Muwadekno. Dongakno kan Kang Sedoan, Rajamala supaya menang. Nggih. Menang karepmu ra ya karepmu. Penting entuk duit. Jare komplek nek cah anyar sapa jane? Satu seket ya Mbak mboten. Sakniki napa-napa pun mundak Mbah. Ya barang rakulaan lho. Cang ya gelem ya 150 kanggo langganan. Nggih pun monggo kula ladeni ya. Ngene iki paling tak tipasi tok wis turu. Wah, ayo munggah blabar kawat janget cinencang jagal bilowo. Aja nganti kowe mundur ing keguntur, aja nganti kowe mendho ing pamiluta. Aku ora bakal wedi. Kowe ngejak tanding karo jagal bilowo. Ngejak pirang dina tak ladeni. Ayo Rajamala maju. Tambah selawe tanduk ya nggih.
Sedo mawur mangawur-wurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula para panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir rakata ingkang dwaja dwaja lelayu sepit ing Jagal Abilawa Mara Dyagi mumpung durung kebacut kowe njaluka pangapura karo aku. Kowe tanding karo aku padha karo Soroh Nyawa. Jalaran Raja Mala iki wong digdaya, wong prawira jayeng palagan, tinatah mendat jinara menter, pinaku bendal binedil njundil. Eman-eman kowe isih enom, isih dawa umurmu, kowe nandingi aku ora gondro sepira. Mumpung isih kena dipetung kowe ngaku kalah ning aku. Gek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu, ora usah dadak kesuwen kowe nyerao karo aku, kowe teluka karo aku. Cangkemmu menengo sik. Ora blabar kawat janget sinencang kene dudu papane wong nyang-nyangan. Anane wani apa ora, urip apa mati. Mula kang sok iku Jagal Bilawa ora bakal gigrik wulune Slamba tanding lawan diapurmu. Yen ngono kowe wani karo aku, apamu sing tak wedeni. Cacing wae tak idak molet. Apa meneh Jagal Abilawa edan tenan kowe. Kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk beranjangan. Kowe musuh karo Raja Mala tak ibaratke musuh timun musuh duren. Timune kowe durene aku, timun keceblokan duren mecotot sing dadi nyawamu. Kowe musuh Jagal Bilawa tak ibaratake kaya watu musuh tomat. Weh ra gelem kalah. Watune sapa tomate sapa Gus? Watune aku tomate kowe. Tomat keceblokan watu mecotot utekmu. Wah. Ora gelem kalah to cah iki. Yah, ngemping lorong gincapati merangi tatang grajamu. Aku lagi geget siung pengapit bialiaran. Dianjur pecah dasmu kowe. Adon-adone diwiwiti ya dikeploki yo. Jagal Bilawa menang yo. Raja Mala bongko yo. Cangkeme. Pendukung bayaran kowe. Minggat rontok jalungmu. Kok mboten iso suwi anu awakku ra patek fit awakku. So nek rene neh aku tak jam musik nggih. Makasih ya wis dilayani nggih, Mbah. Aku suwayang karo pian. Dah. Ya tuwek meh mudare kakean pulah. Pulahane. Antek gatel kabeh.
Bilawa, kowe aja mati Bilawa. Kowe aja nganti kalah. Iki totoane negara Bilawa. Ngombe. Oh ya. Ngombe ora cepake. Ngombe ya. Kowe ora ndang maju meneh Bilawa. Musik Ngenteni apa Bilawa? ngenteni bel. Ngenteni bel. Wis muni Tak maju neh. ya sing hati-hati. Khususan jagal Abilawa Al-Fatihah. Woi! Wah! Wait! Wah! Wait! Wait! Wah! Woi! Wah! Ah! Wah! Wait, minggat. Blabar kawat janget sing encang kok enek begenggek. Yo, pilih yo. Ayo ngadeko kowe. Obao cah getah sok dilawan. Jerbabah depani lemah risang Raja Mala. Kutah Ludira prayitna kang neraka Raden Kincakarupha giya mrintah mring Wadyabala kepatihan sigra kadabyang-dabyang kacemplungake sendang penguripan ya sendang wadari urip neh kaya saking Nendra Dyan Rajamala. Yo gotong Gotong. Ayo. Yo dihitungi bareng-bareng yo dicemplung nih. 1 2 3 palu. Bilawa Rajamala isih urip.
isik sore. Wis gobyos keringet golek pasaran ning Cepu. Ya. Yo gotang lah yo. Hey! Bleh! Protaruna hangudiya Sanes karo mongko sakuning dumati marsudi ing kawruh kang akeh gunane pisane sembodo Apa ki? Sampeyan kok ora tanggap ing swasana. Adon-adon jago nika kakang sampeyan jagal bilawa musuh tanding musuh Raja Mala. Raja Mala mati cemplungke sendang urip neh. Raja Mala mati cemplungke sendang urip maneh. Niku sampun marambah makaping-kaping. Niki nek mboten sampeyan tulungi mboten badhe rampung. Apa entuk tulung tinulung ki? Tulung tinulung mboten napa-napa, watone tumuju wonten kabecikan. Lah banjur caraku bakale mbantu kepiye? Ngaten. Sampeyan dhisik tau duwe pusaka peparing saking Bathara Brama sing jenenge panah Kyai Brama Warastra. Iya ki. Lah niku gunane sakniki. Panah sampeyan sing jenenge Brama Warastra sampeyan lepasne saking mriki. Panai sampeyan ner utawi sampeyan paske wonten sendang penguripan Sendang Watari. Ing mriku mangke Sendang Watari bakale aber. Yen Raja Mala dicemplungke mriku, Raja Mala mboten badhe urip malih. Ning bakale mati kobong dadi awu. Ning panjenengan
nindake perkawis menika bakal angsal ganjaran saking Gusti ingkang Maha Kuwaos. Mundur ki enggal tak tindakake perkara iki Kyai Semar. Ayo kentekan akal apa ora kowe Bilawa? Kowe wis tak kandhani ning ngarep mau, kowe nyerao, kowe nungkula karo Rajamala. Ning gembelo sirahmu, kowe keciliken iket kegeden ndas. Kowe malah wanuh-wani ngadepi Rajamala. Ayo kowe ngejak pirang rak ladeni cah bagus. Lauta kaya mangkono noyak nayuh Baskara titi mangsa. Budidayane manungsa tan kuwawa bedah garise kang kawasa. Risang Rajamala wis tumeka wahyaning mangsa kala pinesti janji tan kena den uncati. Sendang watari kang sampun cinemplungan Brama Parastra mubal babal dadi geni kocap. Kunarpane Dyan Rajamala den cemplungaken sendang watari kobong dadi awu. Kobong. Yo, cemplungke yo. Hei. Woi. Waduh. Pati aku yo. Ora narimake patine adikku Rajamala sing banget tak tresnani. Bilawa, jagone mati botoe sing maju. Amuk Suramrata, Jayabrata rebutan. Hei, 1000 pareng maju, 100 pareng ambrus. Hei, Jagal Bilawa. Pancen kowe bisa mateni adikku Rajamala. Iki botoe sing maju, kincaka rupa adepono. Ngecak pirang dina tak lateni kowe.
Sapa iki Dik cantik men iki? Peyuh. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempolan sikil renek getek cacate ae cantik. Namane Pean sapa? Inggih Raden, menapa paduka pangling kalian kula? Pangling wae. Kula nate ketemu kalian panjenengan. Loh, ketemu ning ndi? Wonten Kaputren Negara Wirata. Kula menika abdinipun Dewi Utari. Kowe abdine Dewi Utari? Inggih. Jenengmu sapa? Niken Salindri. Yo. Kowe to sing gegerne dunia akhirat kowe to. Wis perkara Raja Mala mati nomor 17 sing penting aku iso ketemu karo dirimu. Ngono. Kowe disawang saka kaduan Demes, disawang saka cedhak pantes wiwit pucuk rambut kanthi jempol suku babar pisan ora ana cacate. Rambut ngembang bakung marake ati bingung mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran lambene manggis karengat yen pinuju me semangu jiwat payudara wewek ning kathok marake sesek. Yo. Ngapa to ngono kuwi aku gedhing, aku ngono kuwi gedhing, aku ngono kuwi. Wes ndak usah Tedeng aling-aling Tedeng. Aku seneng karo kowe, aku kedanan karo kowe, aku sayang karo Pean. Asline omahmu ngendi? Nggih daerah mriki-mriki mawon kula abdine Dewi Utari. Ngono nggih. Kowe njaluk apa? Ndri. Waton ora njaluk tumurun ing lintang lawan rembulan. Kowe tetep tak sembadani ning kene sing enek nggur karyaku karo kowe gelem ora dadi bojoku. Kowe dadi bojoku ora bakal tiba ning parang curi nanging bakal tiba ana kasur babut. Manuta kelawan aku dadi bojone Raden Kincakarupa. Panjenengan niku sampun sepuh, kula niku taksih bocah. Jarak umure niku adoh sanget. Napa paduka kalian kula niku ibarate umure adoh napa mboten masalah. Lho, wong tuwek kaya aku ki entuk cah enom kaya kowe, entuk cah cilik kaya kowe iki padha karo entuk jamu ngono. Malah guyu. Guyu piye malah. Nggih Blaka Suta blak kutang terus terang mawon. Piye? Kula sampun gadah pacangan. Kowe? Nggih. Kowe wis duwe pacangan? Inggih, pedhot nae karo aku. Nggih, menika cara nista wonten cara ingkang langkung utama. Cara sing luwih apik piye? Panjenengan tembung mawon pacangan kula, nek paduka kepenginaken kula. Bojomu kuwi, bojo kula niku mapan madya ratri tengah wengi udawa kawis setengah kalih welas. Sekedap malih mapan wonten ing pojok beteng Negara Wirata. Mapane ana pojok beteng Negara Wirata. Inggih, jam setengah kalih welas. Bojomu ki jane bangsane apa? Bangsane gendruwo. Yo. Musik to. Kowe iki cah ayune kaya ngono kok bojomu milih gendruwo. Yo aja ngenyek gendruwo, naden gendruwo malah gendruwo iso suwi ngono. Apane lek omong-omongan ki lho. Oh, nek omong-omongan. Ya mangke nek sampun paduka dililani kalih bojo kula, paduka gelem ngrabi kula, monggo to kadhahara sak wanci-wanci paribasan sekul mungking rampadan kapuluka sak wanci-wanci kula ndederek. Iya, kowe ngomong ngono kuwi ning jero kene kaya ana sing ubah dhewe lho, Kak. Tenan. Tak petukane bojomu dina iki. Inggih, monggo sinuwun. Nyapa
nyapa to ngono kuwi nyapa sanjuwal jawe. Nyapa gething aku ngono mbok sok ae nek wis rabi. Ah iya. Melaku kok ngguri iso egak-egok. Pah. Aku tulungono kowe ngopo aku digodak-godak karo Nayaka Negara Wirata jenenge Kincaka Rupa yo nek nyawang aku pucuk rambut nganti jempol sikil nek menteleng ra kedhep munggah medun tekan dodo muandhek suwi ngono nek nyawang kuwi aku ngaku-ngaku nek wis duwe bojoku mapan ana pojok beteng Negara Wirata bojoku wujude gendruwo kowe etok-etok dadi ndruwo ya ngene iki lho kok iso dipakakne dadi ndruwo aku iki lho wis to gelem nek ora ngono aku digodak-godak nek nyawang aku mripate dikiyer-kiyerne yo irunge dimekrok-pekrokne lambene digeget-geget yo aku gila aku gila yo mulak patenane endi sing ngaku bojone Salindri bojo lak jaluk ayo metuwa aja pirang-pirang deni we parati ayo metuwa jare setengah 12 mapan ing pojok beteng Negara Wirata ndi pewujudamu doyong mati aku jiwa mancing Ngiring jiwa mati
jaring Purnane Prabu Susarmo. Mampir mampir